Maksudmu ki nyapa? Mikir si tongkas mas. Nyapa? Iya, Andre. Tanggapan dadakan tapi. Dadakan iki aku Mbah iki. Kuri dingi mara ning omahe Mbah Dar. Badan Esuk-esuk ngguga Mbah Dar. nyapa kuwi? Le sesuk reokan. Langsung muni kaya Langsung ditekakne reok. Tepuk tangan untuk Mbah Kuri. Nah. Wong iki lek cinta budaya iki Mbah Kuri. Ya Mbah Kuri iki ya. Luar biasa. Iso wonge sedekah, wonge nyenengne masyarakate kaya ngene iki ta. Guyub rukun iso tumplek dadi siji. Domongi to, Andre. Sangka kono ki lho, bubukan karo mbak-mbakan ya enek ya. Domongi ae. Sangka kene mas-masan karo kakek-kakekan ya. Domongi campur ning kene. Awak dhewe diceluk Mbah Kuri ora kur ning kene tok. Domongi Ning Jenes ya tau. tahu. Ning Blitar ngene Gus Ikdam kono ya tau lho, Andre. Mbah Kuri iki domen cinta budaya iki kaya Mbah Kuri kuwi lho. Lah iya ta. Ora enek acara pokoke reokan. Pokoke Iso. Prei jekek Mbah Kuri ya iso. Oh iya. Ade dikon maju, Dre. Iya. Ya sing tenanan ning kene arek iso. Ya iya no awak dhewe. Mosok keringetan sak impli wis. Ukur-ukur Iya. Ya Terus nih iso. Ayo. Ngan, Yan, Bayan. Yan. Ngen-ngenmu iki pito, Yan? Wong bayarane sik diutangi lah dhewe iki. Lah kok malah juwi, Puk? Oh. Lah yo ora komplit caese kaya ngono to. Lah wong mau ki turah soto loro ning kono kaya pecah beling mlebu ning soto ki ra sida mangan aku roe. Sidone jukuk sosis iki lho arep ora kowe iki. Aja kaya ngono kuwi. Nyapa? Anu. Pak, mangke anu nggih kalih nika nggih. Yo kowe jare, Dang. Enggak. Kowe iki urung salto wis. Ate wis pan sosis ki piye? Yo kowe jare. Gerakno, Dang. Ayo. Ayo, wak. Ayo, luak kae.
Bebek. Ora lho. Ngono iki mbok aja dicelok tok. Ngapa? Ya diparari ono to kok. Ora wing wis tak kandhani lho bebekku cinta. Ngapa? Wong ning omah ae Mas ki lagi kerja. Ana iso. Kowe iki ning omah maem turu ngono ya wis lemu. Nek iso kowe iki lho. Ana iso ora usah ngetutne aku. Ya digandeng to jare. Gelem rene apa ora? Nyapa? Kowe kae kekasihmu. Apa dijak wegah kok. Oh. Lah piye to, Andre? Ora apa-apa ben delok awake dhewe kok kae. Ya, ora apa-apa. Heeh. Kae rak pasanganmu. Ya, Aku ya duwe pasangan dhewe, Di. Andre. Tak dudahi iki. ya dak. Di, oh kuwi. Di. Iki tok tak sawar golene iki to nah ngene. Iki ngene ae lho malah enak. Hei. Umpama apa delokan to? Wong kowe jejer ngadeg ora patut lho. Sitok kopi, sitok susu lho. Sitok bleketek, sitok dadi susu. Rupamu lho delokan. Lah rupamu terus ora patut. Lah rupamu dhewe iki lho delaken. Lambe iso ireng kaya ngene iki. Nyapa? Ora. Piye karepmu? Iki rak ya pasang aku ki ndak-ndake rak ya ngene-ngene to, Andre. Contonono jelek. Lah iya lho, ayo. Contonono sing Iya, apik. ayo.
romantis banget sih. Aku mau dong. Mau dong. Awake dhewe kan si jeding. Kamu mau ya si jeding? Lah wong siji edeng lah wong klambiku tak buak ning kono ki karepmu piye? Di. Udu kae ngawur lek klambiku nyandi jale. Klambiku nyandi. Loh, Ndi, Pak? Teng mriku to. Kula kene lek dibuak tok buak ntar aku. Lah, mau tak buak le. lambemu aja sok ngono kuwi. Lah ora ro. Lah jare saiki jukuken ngono. Ora iso ya siji kok. Loh, apa dhewe ganan kreatif iki sak ora-orane ya iso jukuk. Kowe ngerti, Bro? Nyapa? Wong ning kene iki awake dhewe ora entuk gawe rompi, ora entuk sembrono. Lah Ning nyapa? kene kudu sing mripen ning kene pondok, Dik. Awake dhewe ngene ra oleh ndak aduh sing kudune. Arek iso. Lah ndekno. Lah ngawur rek. Oh, cara Jawane menutupi aurat. Arek iso Iya, awake iya, dhewe iya. kudu kreatif lho ning kene. Iya, Dre, iya. Apik. Ya jare joget karo Wong ki tutup delok iki. Apa jenenge? Apa Jatil nih? iki ning ngedrik aja kaya ngono iki pondok lho, bukan mukrim ngono kuwi arek iya, iso. iya. Lah kudu. delok kene. jare. Lah wong karepmu ki nyapa kaya ngono kuwi? Bocah kok sak karepmu dhewe to, Andre?
kowe njaluk edrek wong iki. Iya. Ya bocah rung Jawa ki ya ngene iki to koke. Lah. Ya jare dinengne. Ya iki minangka awake dhewe ning kene ya ora gegojekan barang, ya ta. Ning kene wae kuwi iso ndedonga barang. Ya iya no. Iso. Iki warga ngendi mriki, Pak? Nah, Kuangsan. Kuangsan, ya. Heeh. Awake dhewe dadi genon sing kreatif iki kudu iso ndongakne. Iso. Kuangsan ku oncek ono lho. Iso ngonceki ora? Ya iso no. Ndang. Sangka Sik to. Sangka awal tembung assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngene kan kita lek guyub ya ta, lek iso. iki awak dhewe ya ora sembrono, Andre. Nang kene iki pondok lho. Sanding pondok awak dhewe ya to. Ya. Kowe mau kon ngonceki kuangsan. Kuangsan ki apa? Sangka tembung Kang. Rada maju ben kono sing kono ketok ya an. Ya ya ya. Iki kuangsan iki sangka ngarepan ki wis Kang. Kang. Yo Yo kae. Bol ki apa to jane? Yo kae. Kang. Kang. Kaki sangka tembung Jawa iki krama. Krama. Tata Maksude krama ki kudu digawe ning kene iki apa nek awak dhewe ning kene. Ning sanding pondok ya to. Dadi awak dhewe kudu gawe tata krama. Unggah-ungguh iki ya digawe ya to. Apik men kowe. Ya iya no aku ki piye iki. Iya nang. Terus wah, Apa? wah, Wang. Wang. Ya wang, wang. wah, Wang, wah, wang. Wah ya bong. wah kuwi Waduh. Waru doyong. Warudong sapa iki aku ki yo lagi iki lho dianuke. Iso. Wah kuwi sak menit tok wantun. Wantun iki nyapa? Wantun nyapa? Wantun ki nek nyapa-nyapa ki wonge wantun, Dre. Wani cara Jawa. Oh, Awak iya, dhewe iya, ki iya, iya. kudu Oh iya iya iya. Wani. ya ya. Wani. Ning kudu ngerti wani iki ora karo sembarangan wani. Wani Apa? kudu wani sing bener, kudu Ya, sing ya. salah. Nah, nek iso. Nek awak dhewe salah ya nyakoni salah, nek sajake bener ya kudu wani ya to. Iki cepat. Yo. Kawa. Kawa ka udah. Kuka. Kuangsan. Kuang. Terus N. N kuwi narimo. Narimo. Wong-wong piantun-piantun mriki wonge nriman, Dre. Rimo piye? Apa-apa ki ya trima. Heeh. Masya salah ya diterima, masya bener ya diterima Oh ya. iya. to. Apik. Susah seneng ki diterima, Dre. Heeh. Kuan. Iya ya. No. Kuangsan apa kuangsan? Mbah no. Kuwi iki Ora. sik to kok. Kuan S. S S. apa? S. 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 S ngerti aku apa? S. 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 S ki ngerti apa aku? Apa? S ki kudu salat. Ya. Netepi salat 5 waktu kudu sing jangkep. Ya apa ora? Iya. Iso. Salat 5 waktu ki enek apa ae, Dre? Enek subuh, Subuh pirang rakaat? loro, Terus duhur, dhuwur pirang rakaat? papat, Terus asar. Asar. Oh, ngene iso. asar pirang rakaat? Papat, Terus asar, terus maghrib. maghrib pirang rakaat? Maghrib telu. Bar kuwi kari dhewe, Papat iki. bar kuwi Kari kari dhewe dhewe. isa. Isa pirang rakaat? Isa kuwi papat. Kuwi sing salat wajib. Nah, kuwi diarani jisamsu iya bener. Apa kuwi jisam? Loro telu karo papat. Loro ki subuh, telu ki maghrib, papat ki duhur, asar karo isya. Nah, wong Ngono kuwi ya wong iso. wong Islam iki mesti rokoke apa jenenge? Apa? Jisamsu. Jisamsu. Jisamsu loro telu karo papat. Nah. Ya apik lho. Apik Kari ngawur. dhewe no. Apa? N. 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 N iya, Pak. Utang. N. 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 N kuwi N kuwi nambah dulur ra dene kene. N kuwi enek, Dre. Apa? N kuwi niat. Niat-niatnya apa? Niat nek cara nyambut gawe niat ke omah ki ya bakale penak ya to. Oh. Nyapa-nyapa ki kerek niate. Niatku ki ning kene golek saweran kok.
Mosok ora enek nek sampean. Nyambut gawe yo. Nyambut gawe. Niat piye mau? Niat piye kalau iso? Ya niat sangka omah iki ya wis nyambut gawe ya awak dhewe kudu tetek nek atine bakal nyambut gawe iki ya penak. Ngono kuwi lho, Ndre. Ya wis pokoke iki ning kene wong masyarakat Kuangsan mugi tak dongakne panjang umur, sehat selalu, lancar rezekinya, sing diutang ndang lunas. Allahumma. Nah, yo gek dilanjutne iki geten enek apa jenenge? Sak menika dadak 100, Ndre. Nah, ya. 100 kelong 96 dadi kerek 4. Karek telu kok. Kerek telu berarti 97 iki. Iya, yo.